Aku mau punya Mas Agung. Tidak mau cek cek ini ga yo murah ndak iku nang moro kowe kepen rek aku ndak kuapir rek guru tol action apa enak iki lho anake yo tuku es degan sing dodolan cepetot bos bodine bos ya apa bos ngomong-ngomong sampe ndak takon aku ini ya apa? Oh iya, ya apa ceritanya kan? Lah, iku asine bojone wong, Bos. Lho terus, pas aku nyusul nang omah, bojone kate ngamuk. Terus tak mong ngene, Tok. Tak seplok maneh kon kan. Oh iya, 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 iya Bos. Gone, Bos. Engko mulino engko ya tapi bojoku. Kan cangkem ngene, Tok ya. Iku bojo apa bekan kok jeneng-jenengno? Ya embo wong aku ndak arep ndek bojo, Bos. Ono bojone yo refleks aksi wani wis. Wow. Ini dene apa iki enake? Ya iya sementara iki as degan ae kok, Bos. Ono iku. Bos Abdi. Ya ngaten, Bos. Halo, wusu-wusu. Ya, Bos. Oh. Kapan, Bos? Oh. Ya, Bos, ya, Bos. Siap, siap. Siap. Oke, beres. Busu-busu, busu-busu. Apa, Bos? Apa, Bos? Apa? Bos Abdi. Mati lek saya tiang gembe. Bos Abdi ya diri. Terus aku ana rencana ya. Enggak pangkat mari ini. Rencana ini aku mari. Kata rencana ya apa, Bos? Yo. Hah. Hai. Yo. Sing kapan sih, Bos? Loh. Tak tonyor kon. Yo. Beres. Kebetulan aku kate ngrajo nyambek ning mburine omahe, Bos. Iku cedhek tak gawe. Ya apa? Yo. Yo gawe jogo-jogo kene, Bos. Dibangane kena gebuk itu kok bedes kene iku. Saiki jukun sing ono ning omahmu, aturan gak akalmu. Siap. Pokok iku kudu berhasil. Beres. Ojo rame-rame. Leso mandan mugo sampean munggah pakat, Bos. Oh ya kudu lah. Kudu. Minimal agung lengser kene munggah mangkat. Ya. Munggah. Ya. Wusu-wusu. Wusu-wusu. Sudah nang sesat, Bos. Wis cepetan. Ngene bae ngale se. Ono. Kok iki aku dikau ngale ya, Bu. Aku dak nyusul-nyusul. Padha ngalene. Iya. Kapan, Bos? Mari Rioyo. Lho kok mari Rioyo? Ya saiki. Ora diantemi mari lho. Wusu kan. Aduh. Ben wis. Kita lebok nol lo. Action. Busu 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 busu. Mas Abdi. Kapan? Budale bos. Tas. Yo nol lah. Sekitar limang jaman mak. Langsung masuk. Pancet tempat iki kok biyen aku pertama kali mrene. Yo pancet kok mung dari sing ngote. Tapi kabeh saiki berubah. Aku ning gak ada lipol temenan. Iya, Bos. Tambah metuwek, Bos. Kok iso ne? Aku iso sampe ro kabar lek dhek iki saiki nantang aku. Iya, Bos. Aku tunggu dhewe, Bos. Ditantang, Bos. Gak eling dhek iku lek pas biyen sing pertama kali meksa-meksa njaluk tolong gawe tak gadekno anak buahku. Kok saiki malah koyo ngene. Kata ini ya, Bos. Ngelamak iku, Bos. Cetek. Saiki nang golek ana aku. Temenan tak seseti temen ambek aku arek. Setengah rucu wong iku, Bos. Yo. Setengah rucu. Bajingan pol. Sampeyan omong tok ndak ngelah, Bos. Oh iya, Bos. Eh. Aku spesial iki werna lek sampeyan teko. Rorati aku ibarat pol temenan rorati nang kene. Apa aku? Nang golekno Agung cepetan. Iya, Bos, mari, Bos. Kon sampe dino iki kon gak iso ngoleno Agung.
Geloken kon. Lek gak sampe jempolmu luruh karo tak pruntesi kon. Sing enak, Bos. Bangke sampean yo aku roin. Oh, enak itu beri iki. Ijo ngarep, ijo ngarep. Iya, ngarepan iki. Ngarepe omaku. Oh, bodal aku, Bos. Abuh. Tapi telat tak. Bang. Ya, Bos. Modal, Bos. Terus gini. Iya, mak ngalih kabeh. Iku mah lucu. Terus padha opo, Mas? Ambil banting, Bang. Lho, Mas. Tak kira kok saran jare. Kayak mira kayak apa? Kayak rokok saran jare. Iya, iya, iya. Kameramen iya. Rezeki, rezeki. Apa lu kaget? Tuh. Kayak budal ya bos, aku budal. Kayak ketemu. Aja nih kita budal. Iki bisa. Makanya aku ngitung, ngitung apa ngadeg. Mau ndak bisa tak tahu lebih. Kalau kena re, mendengar. Tidak, besok. Bener, bener. Iki lebih peset re. Tiga acting. Totalitas. Totalitas. Tiba apa ya? Ndak mulai ngliyeng, mulai ngliyeng. Tasnya digawe berarti sih. Iya ta? Iya, digawe. Ya kudu dicoplok ya. Ndak koyo ya. Digawe, Pak. Digawe itu coplok di alon-alon. Oh iya, ya bener-bener. Ambek ngliyeng kan coplok yang alon kok rodok. Mang sing mang wis oleh ono, tapi kari tiba. Iki percon. Eh, itu. Aku sampai ngene mau delok nang iki puter. Kono. Kucis ya. Tangannya gini terus mau. Lho tapi kok enggak ngerti. Action. Apa bos? Siji. Bos. Loro. Telu. Iya kon niku. Mbak aku ngelamak malian bos iki bos teko warung welut. Wah enak kon mangan welut kon. Rendang. Nanti aku. Anu mau ndek main. Matine narik di terminal. Wong kon Salim mari nek aku ya. Eh cak bos. Uru. Sirep kesel bos ati yo. Iya capek. Pasuruan muter nyang Surabaya. Yo. Banyangi rene meneh iki Jarno. Jarno. Kon nek ramen jantemi kon nggo. Cuma bantal opo ya? Kowe kakek macem iki. Age omongno Bos Agung, ana Bos Abdi kok ngedep saiki. Yo. Tanten iki nek cepetan. Ngono. Salah tangi wong iki jantemi kon mari. Darepe dadi preman kono iku. Oh. Siap tak uya iki brengok su tak dawano tak pentir-pentir. Oke wis, yo cepetan. Ah, ora iku yo. Dewokno sampe sak lemale brengok sile ndak dadi preman, susu tajin. Wajahe wah kok ngono. Siapa rencana lagi? Kita santai, tunggu di sini. Oh, bicara noy. Ya, oh, berarti aku tu, kaya tok yo. Iya, minimal ngecap bungkul, minimal pocol. Ya, oke? Okay. Dan ini aku. Garap saya guys. Itu. Kat. Abis. Selamat datang. Wis. Terima kasih dibawakan cilot bong. Enak alhamdulillah. Rezeki ya iki. Lan njopo maca? Ya iki enre glebung tok de. Ya iki enre jus bong. Disponsori. Cilot bong. Glebung iki. Jus bong.
langsung mansik cilong bos iku lho siap. Nah, sicit kayak bumbu nih yang sicit kayak bumbu nih cocok. Nah, boleh kurang yo, gimana yo? Iya, jadi nenek Andre, gue iki di, pilih ditagih nih. Iyalah, iyalah. Ketalan sih. Ketalan. Ambil mijeti kan biasanya lah. Nah, Honda. Calling. Call. Action. Apa tes? Kotor udunan turun. Jangan bos morbid. Enak kok kata tidak kotor kon. Bosi kan. Main kotor. Abu bos. Kelipar bos morbid. Aku berokan. Aku bos. Bos. Hancur kartun. Kelipon. Aku bopel loh. Aku pas aku tak cerut lirik. Turut. Bisa. Aku nak clip on ya. Mak dulu tak. Emang aman kau ke setanem dia. Roll. Action. Aku bos. Bos. Turun. Sama tangan sama lebih main ke auto. Gini ya. Action. Aku di. Kok moro-moro Abdi teko ya? Eh kok Abdi sapa? Tapi aku pisan. Sapa jenengane? Anu. Dana. Danar. Danar. Danar mo Damar mo teko ya apa? Damar. Dose. Dadi lara. Biro. Cuk. Cuk. Ayo aku mau. Ayo. Bumerang ya. Di ro ngene-ngene kan. Iya, ayo sa. Ya. Di ro lu. Kira-kira. Api jo kok baby. Ayo. Ya. Ayo. Tapi aslinya lek sing isuk sing iku aja di-up sih. Apa? Honda. Iya, kok di story Instagram aja. Lek wis lek wis TV upload ae, Bang. Iya. Mari bocor. Air. Air. Ampun, Bos. Ampun, Bos. Bos. Iki posisine aku dikepui berarti. Keblak, ya. Dipen. Iki wis ora to. Begitu ya. Enak Mas Mahfud tak ambil ibu di kamera gitu. Masa Mas? Ayo, tak dene sang. Yo. Ya dengan melayu tok yo. Lah, ambek ngono. Kira aja delok selit ku akak Mas. Iki tangi. Oh, dadi kancing. Ya u. Cuk. Aku mau kenal Mas Agro. Cac. Paling bab bab dong. Dan. Are ngamuk dong. Are ngamuk tuh belajar are. Action.
Jas. Teluk nang kunjung sak kampung, Jas. Kon ngeruk lemah, Jas. Iki dipendem, Jas, yo. Pendem aja, Bos. Aku wedi tapi kudu guyu, Jas. Cakrek. Ayo, Bos. Pendem aja, Bos. Tunggu, Bos. Aku sini, Bos. Aduh. Aman dah sih aku sikile, Bos. Aku sih. Jas, soro iki, Jas. Pawai, Bos. Bos, kon ngeruk. Bos. Duh. Duh. Jas, Jas. Jas. Loh, Jess, loh, loh, aduh, Jess, kok ngene aku iki? Boteles aku yo, dong. Enggak, Bos. Enggak, Bos. Enggak, Bos. Pasti ulamu iki. Enggak, Bos. Enggak, Bos. Ayo, kan, pohon. Enggak, Bos. Ayo, wayahin, Jess. Kok sampe kok ngene aku? Enggak, wayahin. Ayo, Cici. Loh, loh, ayo, Jess. Gak apa-apa tak ngomong, tak lelis lah. Gak apa-apa. Gak ngerti ya. Rumpah aman. Lah nih gak. Keren ya. Terus lo pernah suri ini lo. Action. Cut. Yo, TS. Tong. Iko-iko. Siapa telepon? Ini kira-kira Mas apa ya? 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 M